Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Isma Ois. Halo pemirsa, kali ini Mbak Isma mau mudiknya Lebaran sing ketiga. Soalnya pas Lebaran itu Mbak Isma DPR panas, Mbak Isma yo sakit pemirsa, gak tangi. Terus bodo kedua saudarane Pak podo rene, terus nenggone Mbak Yune mae bering, dadi nenggone merah wis tuntas kabeh. Lagi Mbak Isma mudik ke Randu, soalnya sebelum lebaran ya Mbak Isma bar kokono pemirsa. Dadine iki gentenan bodo ning merah dhisik diselesekno, bar kuwi lagi nenggone Randu tetepo nganguk ya pemirsa. Bodo-bodo malah kon rono bodo kupat wis sampai sesuk-sesuk pemirsa. Ya alhamdulillah ya kabeh diparingi sehat panjang umur. Iki kesana mbek Dik Peri ambek Pak Riko. Oke. Kita mau berangkat ki mau nganu pemirsa. Digawani apa? Tape mae sak kotak ambek Astor. Astor iki entuk agih mae nek patang adah mbong. Telung adah yo digawakno. Wis engko anggo saya iso begagah ora molor kudu cincing. Wis ngono Mbak Isma berangkat pemirsa, selak panas selak awan. Kok tak lanjut ning gone kono nek wis nyampe ya pemirsa. Diingi tak isi 20 ndare cek bekeh. Gak usah diisi. Soalnya irit iki motor iki. Dingi ning gone Karangboyo wis tak isi. Tak isi ning kono. Pom. Heeh. Sithik. Lah pome nganu antri dewi ya, bodo-bodo. Apa tuku ning kono ki antrine kaya sepur. Bismillah guys, kita berangkat OTW. Sampai ini guys, jalan ini elek ya, alon-alon rame guys, podo mudik sama mobil. Sampai Peting. Wis sak kulone Peting guys. Jalan-jalan rame. Bismillah. Ini pelan-pelan ae. Alon-alon. Ya iso nyoteng nek karo Pak Riko.
ndi Mas? Ndak. Golek apa? Sosis. Ndi gone? Kayak enak kok. Kayak kok masih. Iki yogurt. Apa? Yogurt. Mbok ning ndi panggon? Cek to, tak tekok masih. Sosisnya habis, jajan liyane. Wes ben nuruti atine. Nangis perkara ngajak ning Indomaret kedek ini. Bentuk duit THR, guys. Ayo cepet dinteni ayah. Aja mainan, no. Panganan. Ya mbok sak karek onek. Heh? Coklat apa sih mbok goleki? Heh? Ya ndang ngambil. Sekarang mana yang mana? Apa iku? Gak mbok ombe dik, ini bar tumbas. Yang lain, coklat apa? Hah? Sekarang kene lho jajane iki ning kene. Kok malah rasakno ya. Angger ngajak tuku sing dituju apa gak? Yang-yangan. Nang akeh. Oh guys, yang-yangan. Ngene iki ya yo. Sibuk golek iki apa? Bingung, tapi ngajak Rene. Rumput laut. Apa iku? Iki lah yo, rumput laut. Lebihnya tapi habis sini. Ini sosis. Dulu sosis. Apa iku? Itu ku sing wis tau roh. Iki sing viral di TikTok. Iki. Wis. Ayo wis. Mana? Satu tok. Ya wis. Ya wis nek ora ya loro boleh. Wis, ayo. Alhamdulillah kita sudah sampai Sambong, guys. Iki wis masuk ning gone anune Mbak Isma. Wis gak neratan gede ngono mesti. Sambong. Kita lewati Sambong, Dong Talang, Kadengan. Baru di Sambekutuk. Kesen takon Mbak Isma, randunya mana? Randunya Mbak Isma adalah Bekutuk Jampi di sini. Dukuh Jampi, Desa Bekutuk, Dukuh Jampi. Ya kurang lebih antara kene sama Merah 1 jam setengah. Nek sama Purwodadi masih jauh. Purwodadi, guys. Jadi jatuh nih gue anune Mbak Lipah ya. Nek Purwodadi ki malah arahnya ke sana. Doplang Klatak. Sulur. Oke, nanti kita lanjutkan ya pemirsa. Aku benroh sini pintu. Nah, ini jembatan
jembatan antara Taman Etan dan Taman Kulon. Liwate kene guys, nah ini gue Mbak Isma. Jadi telon randu, telon mulung itu belok kanan, terus belok kiri. Saya gak tahu ini aduh. Ini semua pada masih lebaran ya. Iki Dong Talang guys, Desa Dong Talang. Nah ini lewat jembatan lagi. Oh enek banyune ya kali ini enggak ini guys. Ini karo Pak Riko ya gak iso nyuting no dalan. Awas awas bengkel awas. Wis halus dalane sampai teko kono wis bangun ngene guys. Bertandur meneh berpanen. Nah ini desa Kadengan. Kita belok ser. Wala, panen apa ki? Melon. Tanduri melon kabeh kene. Kita lewat jembatan lagi. Jembatan Ngompak. Jembatan terakhir. Nah nek banyune eling orang nggo jaring. Coba pe jaringnya apa? Iki desa Ngompak ono lebu. Kayak kuburane iki nek desaku dikubur ning kono guys. Kepothok. Desa Bekutuk. Masuk. Oke, wis dekat. Oke. Foto-foto rame. Lagi naik kursi nih tinggal balal. Masuk desa kene guys. Desa Bekutuk sekolahan. Nah, sekolah Mbak Isma. SD ini di sini.
sampai jembatan Bekutuk. Jembatan iki elek iki. Wis engko mlangkah rel wis teko desa Jambi, guys. Sampai alhamdulillah. Perjalanan dari Merah sampai enek sepur kok ora. Lah kae enek sepur lho ya. Halo. Sepur apa? Bener ya sabut saya. Sepur apa? Jatuh. Ketok ngono. Desa Jambi, guys. Oke, sampai rumahku. Shit. Loh, merca naik, guys. Jalannya. Mbak melantur apa emang terang? Wow. Ini lagi mulai. Oh, pasar. Ya, betul. Betul gitu. Tanah sing nom. Tapi salah. Aku pengen bonjol deh. Aku yang tak. Mulai. Nah, itu. Cak, tadi tak bawa. Salim. Kok jago ya itu? Enggak ngepel itu Oh, di telepon ra kenek-kenek kok aku kok ning ndi lho aku. Ngaret. udah ke atas. Ini Pak. Mau ke atas kalau ada Sumatera. Yang nganang gek teko kene. Ajak ning Indomaret iki. Lho, lah kae? Coba kayak Karo guri. Alba. Wow, malah garap guri aku lagi mlebu kok. Yo. Oh. Pep lare medek ya? di bawah. Halo. Alah, pemetangan tuh. Dadah. Kita branding ya, udah borang, tapi dia yang dia. Wah, ngapa kata Mbak Dewi nang iki ora Masih. Oke. Strom. Mbak, di sana. Mancing kok. Nih, mau gue pancing. Kakung malah gak enek. Tapi gue kewasan diri. Ini sama. apa kata? Tak leren dhisik. Mangan apa? Gak apa-apa kuwi, Mak. Mbok keinginan. Nih. Ini. Ngerti Mary ya. Ini Salim. Salim Mama Is. Hei. Hah? Oh. Salim, sini. Ini wis teko. Cek Fer. Mas Peri, Dik Peri. Nah, kekno. Tangannya aman jajan. Makasih. Untune wis tukul pira? Oh. Urung petokan wae. Irul Orang petok pasalane dikirim. dikirim piye? Kene. Wo, Pasal. dengi bi ana nih. Bi Sherly. Aku Kok tak kone rene? aku ning kidul gak anu jak marene is. Tak WA-ne. Lanjutno konten pemirsa, Kakung lagi pulang. Kong rene Kong. Urung Salim Kakung ki ning sawah tak goleki. Tripote mang gak nganu. Iki kene wis njungok kene landengku. Oh, Salim sik.
Sepurane sing enom, Kong, nek ndi salah, kleru, luput ya, Kong. Ngapura. Aku ngene sawah tak golek pakai laut. Tuk titipan konggone Deni. Dek Deni Wawan. Eling kowe ora iso nyambut gawe, Mbak. Aku ngekeki sing tuwek-tuwek ngono. Iki yo mergo yo Mas Wawan usahane lancar, semoga-moga mergawene lancar ya, Kong yo. Oleh nyambut gawe diparingi sehat ngono. Lagi iso rene Mbak Isma iki. Lah rene iki dulurane padha teko kabeh, adik-adike pake. Bodho pertama yo nglimpruk masuk angin kae. Kamu mek apa kong nih sawah? Ngarit. Matun. Pedes kuwi lho. Mek matun. Ya karo ngresiki ngene jagung. Jagung saiki Mek tanduri jagung. Iya saiki nang galengan. Pakai mulai iki yo wis beduk lho. Kalau kombine iki gak leren. Saiki kok enek kombi yo, Kong. Langsung jegur ning sawah kuwi. Langsung gak lah wong nayoh wis langsung mlebu sak. Parine langsung mlebu sak pemirsa. Aku yo lagi ro iki kok. Tuwek-tuwek. Jadi ora rekoso kuwi sing ngerit ambek nganu. Cuma Mbak Isma yo langsung salin merep panas kok. Pe langsung masak. Lha wis nang nggone Mbak. Wis nang kono diruk tok aku malah. Dhewe sing rono sapa? Bam nyunana aku dhewe karo kakak. Kak mampir ngene Pak. Mampir ngene Pak Di. Baik, lah baik piye sehat. Ya. Sampai Buka nyunatno ngono sapa kan. sampai nyunatno? Langsung nyunatno dek. Sing nyunatno sapa? Oh, Pak Gon Bambang anak Bambang. Lho yo ning kono ning di Jakarta. Kayak nang mangkon Padha berarti padha mulai kabeh. Nek Jokombo. Oh, sing Mas Bang. Bae pemirsa, Pak iki asli Kotumireng kono lho, Doplang. Dadi bapak ibu iki wis meninggal, kuburane ning kono. Dadi nek bodho iki rono ngirim kuburan nyekar. Biasane ki nek bodho padha rono kabeh, sak anak putu buyut rono kabeh. Lah iki ora iso bareng-bareng gak iso. Dadine wis gak melok rono. Ambek Mas tok dhewe ra anu. Totok dhewe. Ndak mama. Yo, pletae. Bareng nangis kejos kuwi. Nek dielingno nangis neh. Aja mbok demek Pak. Tak jak sampe moh. Piye kuwi? Jane piye ah? Ya Mam, Ya wis ngono, Aduh cuci lepeh ha. dilanjutno neh. mbok ngaleh ngene. Apa ngaleh? Go balik kulon. Cepet nek dikombi ngono kuwi. Lho kuwi Tapi sakmono gedene mlebu sawah ya ambles wi. Ya makane petelane dadi jero. Tapi iso mlaku ya, Mbak. Iso ya wong. Petelane sak dengkul iku. Ngaleh kulone kaleng kene Kang Nar. Guys, lho. Mbak Peri seneng lho. Iya, seneng gambare ta. Ndemeki klambine Jawa. Iki dijak omong klambine gambare Power Rangers. Jawa kok roh nek sendal kuwi kanggone ning sikil ya dienggo kok. Modenge ya kayak wong tuwek iki nganune. Wo. Gowo tas apa diadai dolanan. Mang tak gendong langsung ngomong, Mbak. Ben nangis mang lu kira-kira molone dielingno. Ape disayang walah. Sayang Dik Tokno, Bari. bathuk tokno, Pen. Sayang. Sayang Dik Bari. Oh lah. Kisbe. Sayang lagi. Ojo sayang ironge pilek bathuke wae. Bathuke kene yo, bathuke. Bathuke sayang, Dik Bari sayang. Hehehe, bathuke ndi? Mam sik, Mam. Gak pedes, Mbak. Gak mau brambang bawang. Namaan ya rica-ricane manteng. Aku tak nyambel lontong. Tak masak. Oke, ya wis pemirsa, kontennya ditutup bae. Mbak Isma pamit. Becik ketitik ala ketara dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alma makan dulu. Dadah. Kisbe. Kisbe sih. Dadah. Dadah. Kisbe dulu Adik. Wis lesu. Masak, guys.